Apakah ada yang ingin disampaikan? Ada. Apa? Kon niku ganteng, tapi ganteng tok gak cukup. Kayak jogo-jogo. Nah misale sampean kowe kalah rupa, kalah donya menang dupa. Kuwi penting. Rumeksa ingsun lakune stangaya wara kelawan mekak hawa kang Menungso lek dicat balesi mek gak popo. Oh, iya. Mending ndang mati yo ae. Percuma urip cuk. Mesakno sing berjuang ngene iki lho. Asu. Kini ku sadari telah lama ku dihianati. Lelah hati ini, lelah hidup denganmu, walau ku terlanjur sayang pada diri. Kowe cetan bisa apa to? Pacarku lho, Kok di pacar? duwe to kene padane kono. Sopo lho? Kepo ya asu. Lho sapa jenenge? Dia, Ya sopo? dihancur. We must up the place, turn up the bass and make them holler.